مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Para bapak, para ibu, makaten mangke waosan zikir tahlil sosa doaipun mugi-mugi tansah katampi wonten rasa dalam Allah taala. Amin Allahumma amin. Monggo kitabipun dipun bika kita lajengaken sakmenika wekdal hadis nomor 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Bakrata Nufai ibnil Harithi At-Thaqafi radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza taqa al-muslimani bisayfihima fal qatilu wal maqtulu fin nari. Qultu ya Rasulullah hadza al-qatilu fama balul maqtuli qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi muttafaqun alaih. Terjemahipun kirang langkung dari Abu Bakrah Nufai ibni Al-Harith Al-Thaqafi radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika dua orang muslim berhadapan dengan membawa pedang masing-masing, maka yang membunuh dan yang terbunuh sama-sama berada dalam neraka. Saya bertanya, wahai Rasulullah, yang membunuh sudah jelas kalau berada di neraka, tetapi bagaimana dengan yang terbunuh? Kenapa ia juga masuk neraka? Beliau Rasul menjawab, karena ia juga ingin sekali membunuh saudaranya itu. Muttafaqun alaih. Hadis Bukhari nomor 31 dan hadis Muslim nomor 2888. Niki para bapak, para ibu, tasih lanjutan saking hadis magayutan menjelaskan tentang niat. Dan ini dipun riwayataken saking Abi Bakrah Nufai ibnul Haris. Nufai niku nama sahabat, Abi Bakrah niku nama lakopipun. Berarti Nufai gadah putra jenengane Bakrah, makanya diceluk Pakne Bakrah. Abi Bakrah niku maksudnya bapake Bakrah. Bakrah niku anake Nufai. Nufai niku putrane Al Haris, makanya Abi Bakrah Nufai ibni Al Haris. Al-Thaqafi niku nama istilah nggih, menapa saniki julukan nggih. Lah sahabat Nufai niki dipun panggil Abi Bakrah sebab niki enten riwayat pancen anake jenenge Bakrah. Enten malih Bakrah niku mboten putrane. Ngoten. Bakrah niku maksudipun nek cara bahasane sakniki niku kerekan. Atas nggih kerekan nggih, katrol. Katrol nek enten mobil misalnya macet terus dikatrol ngoten, pokoke dikatrol kerekan. Niku mesti Bakrah niku kerekan niku mboten nama orang. Niku riwayat paling masyhur malah justru niku. Jadi disebut Abi Bakrah bapake kerekan niku sebab riyin nalikanipun tasih gesang niku Abi Bakrah Nufai niku duweni penggawean gaweane ngedunake katrol utawi kerekan niku mau. Terus dibentangake wonten teng Thaif. Boten Thaif. Lah nika nalikanipun Kanjeng Rasul kaliyan para sahabat menika mengepung kota Thaif. Dadi nalikane napa istilahipun nggih gampangane nek saya niki ya ingin menguasai kota Thaif, terus
Lah Abi Bakar niku tukang kereke katrol-katrol kanggo membentengi kota Taif. Niku menurut salah setunggalipun riwayat ingkang masyhur. Lah Abi Bakar niki termasuk sahabat yang sedikit dalam meriwayatkan hadis. Beliau tercatat hanya 132 hadis yang ia riwayatkan dari Kanjeng Nabi. Sementara sahabat-sahabat yang lain itu kadang sampai ribuan. Kata Sayyidah Aisyah itu sampai 2000 lebih hadis yang diriwayatkan dari Kanjeng Nabi. Abi Bakrah niku namung 132 hadis yang diriwayatkan dari Nabi. Sedanipun wonten teng Basrah antawis tahun 52 Hijriah. Jadi jauh dari Kanjeng Nabi nggih. Jadi yo kira-kira pas Kanjeng Nabi sedo niku Abi Bakrah nggih tasih nom ngoten. Para bapak, para ibu sedherek ingkang minulya. Lah hadis niki jelasake apabila ada pertumpahan darah, pertemuan antara kedua orang muslim atau dua kelompok orang muslim saling membunuh satu sama lain, maka Kanjeng Nabi dawuhake sing mateni utawa sing dipateni iku padha-padha mlebu neraka. Ngoten nggih. Terus sahabat Nabi Bakrah Nufai niku dawuhake matur Kanjeng Nabi, nek sing mateni niku lak wis jelas wong pancen mateni wong muslim ya mlebu neraka. Ngoten. Hadza al-qatilu ya Rasulullah, iki sing kanggo sing mateni Kanjeng Nabi. Lah kok sing dipateni iso mlebu neraka niku terus kapripun Kanjeng Nabi? Dawuh Kanjeng Nabi, ya karena wong sing mati pateni iku ya harison ala qatli sahibihi. Artinya yang terbunuh pun karena awalnya sebelum terbunuh juga punya keinginan untuk membunuh. Jadi niki dalam konteks saling membunuh nggih, mboten dalam rangka membela diri atau misalkan terbunuh tapi tidak ada perlawanan. Tapi konteksnya adalah saling ingin membunuh. Jadi podo gelute ingin melukai bahkan membunuh satu sama lain, bukan dalam rangka untuk membela diri. Karena kalau dalam konteks membela diri itu dibenarkan dalam syariat Islam, meskipun itu kadang sampai membunuh orang lain, tapi niatnya bukan untuk membunuh kan? Niatnya adalah membela diri. Misalnya dirampok, misalnya kayak kemarin yang pernah terjadi kan, sampai viral kan, dirampok, dibegal, dalam rangka membela diri adalah ngampleng, kalau pengen bacok terus ada menghindar karo ngampleng misalnya, maksudnya nangkis, adalah malah nojok misalnya kena sirai, terus yang ke kampleng malah terus mati. Nah, ini niatnya awal dia orang mateni, niatnya menghindar atau niatnya menangkis sabetane pedang misalnya. Dia itu kan jorok kesek saat turun dia nyabet pedang, saat turun disabet ada jorok kesek, dijoroknya maksudnya menjauh, malah juga tiba misalnya, tiba jungkal nih jungkal atau jungkal nih selokan, sirai natak watu. Dan niatnya orang mateni, niatnya menjaga diri, melindungi diri, malah ternyata awak dhewe misalnya terus mau mati wong tapi dalam rangka menjaga diri, itu tidak apa-apa dalam syariat. Ngoten nggih. Cuman kadang kemarin itu yang sempat ramai itu kan karena kita itu berada dalam suatu negara hukum. Kan ngoten. Negara hukum itu ada pembuktian. Jadi ya pintar polisi ngoten niku. Justru kita berbicara dalam konteks hukum ya kudu memang sing mateni iki digawe tersangka sih. Kan ngoten. Sing mateni digawe tersangka kok soal bener atau salah itu nanti dibuktikan dalam pengadilan. Kan ngoten. Jadi gawe tersangka itu bukan berarti salah, ngoten nggih. Tersangka itu belum tentu salah, beda dengan terdakwa. Ngoten. Nek terdakwa itu sudah didakwa bahwasanya dia salah atau benar, hukumannya kalau salah apa, kan itu terdakwa. Nek tersangka itu masih ada kemungkinan dua, benar atau salah. Maka karena dalam hukum itu di situ ada kejadian
dan kejadian itu ada orang yang mati, maka yang membunuh itu jadi tersangka dulu. Soal dia benar atau salah atau tidak bisa disalahkan dalam pembunuhannya itu dibuktikan dalam persidangan melalui saksi-saksi atau bukti-bukti. Dalam hal apapun nggih ngoten niku. Misale awake dhewe niku dituduh misalnya korupsi, ya tersangka saya korupsi, engko soal terbukti korupsi atau tidak nanti di pengadilan. Makanya ada pengadilan itu di situ. Nah, pengadilan itu adalah tempat membuktikan salah atau benar, mencari keadilan. Tapi kita jangan kemudian istilahnya alergi dulu dengan istilah sing dibegal malah jadi tersangka. Nah, kadang kan ngoten. Ya, ini hukum itu kadang seperti itu. Karena di sini konteksnya bukan soal begal, tapi konteksnya ada orang yang terbunuh dan ada orang yang membunuh. Maka perlu dibuktikan apakah membunuh itu karena faktor membela diri atau memang pancen gelut kan gitu. Jadi bisa jadi wong dibegal malah sing begal diajak gelut sisan kan kadang kan ngoten. Maka nek kejadian yang ngoten kan malah sami al-qatil wal maqtul. Tapi nek misalkan dibegal terus berusaha melindungi diri dan pelayu dicekel karo begale terus teng mriku gelut, gelute tapi karena mau wis asline pengen menghindar, ya berarti itu gelut wis ora iso dihindari. Maka di situ ya dalam istilahnya menjaga diri. Karena kalau di dalam napa niku nek fikih utawi usul fikih itu kita mengenal ada dzururiyat al-khamsah. Jadi ada 5 pokok ajaran Islam di mana itu boleh bahkan wajib ing antawisipun menjaga diri. Awake dhewe melukai orang lain tapi dalam rangka menjaga diri itu boleh. Itu awake dhewe menjaga harta benda meskipun mengorbankan diri sendiri atau orang lain itu boleh kan gitu. Tapi dalam rangka ada kemaslahatan yang dijaga dan kemaslahatan itu lebih besar. Maka disebut menjaga diri hifdzuddin, dan menjaga harta benda hifdzul mal ngoten niku. Terus wonten hifdzun nasl, menjaga keturunan. Misalnya awake dhewe nulungi bocah ning dalan terus nulungi bocah arep ketabrak, awake dhewe nurung bocah iku ben ketabrak malah awake dhewe sing ketabrak. Iku bunuh diri apa ora? Ya mboten diarani bunuh diri karena ada jiwa yang hendak dijaga. Niku dzururiyat al-khamsah niku termasuk menjaga diri. Lah yang dipun dawuhake Kanjeng Nabi teng mriki niku karena baik yang membunuh ataupun yang terbunuh itu ada satu tujuan yang sama, yaitu saling membunuh satu sama lain. Maka fitnah. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi nika wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam. Orang yang membunuh seorang muslim dengan sengaja maka balasannya adalah jahanam. Jahanam itu neraka. Meskipun tidak ada kata khalidan atau khalidin, tidak kekal. Kenapa tidak kekal? Karena ya tadi dia seorang muslim. Ini menunjukkan bahwasanya membunuh itu dosa besar. Dosa besar bisa menyebabkan orang masuk neraka, meskipun masuk nerakanya bukan abadi. Nek abadi niku diperuntukkan untuk orang-orang wong kafir. Iku kafir ini dalam konteks bahasa kita nggih, wong kafir orang gelem mlebu Islam ya nanti mlebu nerakane sak lawas. Ini nek wong muslim meskipun punya dosa besar sebesar apapun kok terus divonis masuk neraka, itu finnar, itu masuk nerakanya tidak selamanya karena ada nilai-nilai keimanan, keislaman. Makanya dawuhipun Allah Ta'ala nika wala tamutunna illa wa antum muslimun, ya kan? Bertakwalah dengan sebenar-benar takwa, jangan sampai mati kecuali dengan membawa Islam, agama Islam. Meskipun dosanya sebesar apapun, tapi kalau matinya adalah mati Islam, maka ada kemungkinan besar tetap mendapatkan pengampunan di akhir
maka walaupun harus melewati jalur neraka ya tetap akhirnya mlebu swarga. Niki nanti kita terangkan rumiyin pas nenggun masalah napa surga dan neraka nih kok ada telaga Kausar, yang mana telaga Kausar itu digunakan untuk mencuci atau mensucikan orang-orang yang masuk neraka. Sebelum masuk surga itu disucikan atau dimandikan dalam telaga Kausar. Di antaranya kan niku ada telaga Kausar niku. Makanya niku dadi pengeling kanggo awake dhewe untuk menjaga keimanan dan keislaman kita. Wis karena apapun ojo sampai iman dan Islam kita hilang. Soal masalah dosa atau tidak dosa jenengane menungso ya mesti duwe salah, duwe luput. Garek bedane ana sing dosane gedhe, ana sing dosane cilik. Ning ya muga-muga nek dosa iku ya dosa sing cilik. Kan ngoten. Nek awake dhewe golek wong sing ora duwe dosa babar blas niku ya mung Kanjeng Nabi tok, ngoten. Namun Kanjeng Nabi mawon nek awake dhewe napa meneh wong awam iku mesti tetep ora ketung sithik duwe dosa. Garek awake dhewe piye niku nek wis bar dosa niku terus ngakeh-ngakehake maca istighfar, taubat, lha niku makane kan ngoten niku. Ada ajaran untuk bertaubat, memperbanyak istighfar. Ning maksudipun tetep nek awake dhewe goleki kesalahane wong, goleki dosane wong mesti ana. Saapik-apike wong mesti ana kesalahane. Sing ora pernah salah, sing ora pernah dosa ya mung Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi niku duweni sifat maksum. Maksum niku dijaga dari kesalahan apalagi dosa. Para bapak, para ibu, para pendengar sami sedayanipun, menika inti utawi penjelasan singkat saking hadis nomor 9 menika. Lajeng kita lajengaken tasih sekedhik nggih ngiras-ngiras kali masalah sura niki sakniki niku tanggal pinten niki? Tanggal 8 nggih. Tanggal 8 berarti sesuk tanggal 9 Senin tanggal 11. Lah niku monggo sekiranipun kok ana kelonggaran waktu, tidak terlalu sibuk, monggo ada beberapa amalan-amalan ingkang dipun sunahaken. Sunah niku ya nek dilakoni ganjaran, nek ora dilakoni ya ora apa-apa, ngoten. Dados nek longgar tur sempat mawon, nek mung rasah dipaksa ngoten nggih. Ing antawisipun dipun dawuhaken dening Syekh Abdul Hamid, nggih, Abdul Hamid wonten ing dalam kitab Kanzun Najah niku dipun sebataken ada 12. Ngoten ada 12. Ing antawisipun menika poso. Poso. Sajane poso niku saenipun nggih awit tanggal 1. Berarti awit 1 Sura, 2, 3 sateruse niku nggih sajane nggih dipun anjurkan untuk puasa. Ananging sing paling dianjurkan malih niku mangke tanggal 10. Tanggal 10-ipun sajane namanipun Asyura. Ning supayane dadi beda ngoten ben bedani kalih wong Yahudi, makane Kanjeng Nabi ndhawuhake aja tanggal 10 tok, kena ditambahi sakwise, kena ditambahi sadurunge. Ngoten nek sadurunge berarti tanggal 9 karo tanggal 10. Tanggal 9 niku jenengane mangke jenengane Tasu'a. Ngoten. Utawa tanggal 10 kali 11. Nek sing tanggal 10 jenengane Asyura niku sebab nate Kanjeng Nabi pas tindak-tindak teng Madinah mirsani wong-wong Yahudi niku do poso tanggal 10. Terus Kanjeng Nabi tangkon, iki apa kok do poso? Dawuhipun para wong Yahudi iki ngarep barokahipun Nabi Musa. Ngalap barokah Nabi Musa, awit Nabi Musa niku dipun slametake saka Fir'aun pas tanggal 10. Senajan sakjane nek sejarah besar dalam Islam itu orang mung Nabi Musa tok, Nabi Yakub, Nabi Ayub, Nabi Ayub niku dibebaskan saka penyakit ya tanggal 10. Nabi Adam turun teng bumi ya tanggal 10 lan sanes-sanesipun. Nah, orang-orang Yahudi pas tanggal 10 niku ngalap barokah
nalikane Kanjeng Nabi Musa dipun slametake saka Firaun, makane wong Yahudi do poso. Terus Kanjeng Nabi ndawuhake, "Oh nek ngono aku ya tak melu poso." Ngoten tanggal 10 Nabi poso, terus ndawuhake dhateng para sahabat, "Sok taun ngarep nek arep poso Asyura tambah ono siji tanggal 9 utawa tanggal sakwise ben bedani wong Yahudi." Maksudipun wong muslim iku ya kudu beda karo wong Yahudi meskipun ana sing padha. Ning kudu bedani. Padane mau apa padha-padha poso tanggal 10 ning bedanine poso sadurunge tanggal 10. Jenengane Tasu'a niku. Niku poso. Sebab Kanjeng Nabi nggih ndawuhake poso sing paling afdol sakwise Ramadan yaiku poso bulan Muharram. Ngoten bulan Muharram. Poso sing paling afdol, paling utama sakwise poso Ramadan yaiku poso Muharram. Makane rumiyin saderengipun Ramadan niku dipun dadi poso wajib, niku Muharram niku dadi poso wajib. Ngoten. Jadi awal-awal Islam, awal-awal Nabi di Madinah sebelum disyariatkannya puasa Ramadan wajib niku Kanjeng Nabi sudah mewajibkan untuk puasa tanggal 10 Muharram. Ngoten. Terus tanggal 9 jadi sunnah. Ngoten. Lah sampunipun Ramadan dipun wajibaken ada ayat niku surat Al-Baqarah tentang kewajiban puasa Ramadan. Ramadhane dadi wajib, ning Muharrame dadi sunnah. Ngoten. Karena untuk meringankan napa niku hukum kanggo wong Islam niku poso. Terus wonten malih salat salat. Lah salat sing paling utama wonten ing wulan Muharram niku wonten kalih. Maksudnya salat sunnah nggih mboten salat wajib. Salat wajib jelas. Salat sunnah sing utama wonten ing bulan Muharram niku salat hajat utawa salat tasbih. Nah, kadang makane nek pas malam siji sura nika kadang wonten teng masjid-masjid utawa musala do ngawontenaken salat tasbih. Ngoten. Nek ora salat tasbih ya salat hajat monggo. Ngoten. Lajeng salat niku silaturahim. Memperbanyak silaturahim kepada keluarga-keluarga, apa meneh sing sekirane ora pernah diparani ya diparani. Sekirane tidak memungkinkan untuk diparani ya paling ra ya tanya kabar melalui mbah WhatsApp, mbah telepon, mbah SMS, paling ora niatipun silaturahim. Dadi ora usah ngenteni sok bodo. Jeh kesuwen nek bodo dadak ngenteni jeh 10 saksi. Terus zur aliman, berkunjung kepada orang alim meskipun dia sudah meninggal, berarti menziarahi makbarahipun wong alim. Jadi dengan kok sekiranya punya napa jenenge istilahipun orang-orang alim di kampungnya dulu, apalagi adalah orang yang berjasa dalam perkembangan kemajuan Islam ya diziarahi. Biasanya kan kadang dalam kampung itu punya sejarah siapa orang yang membuka atau istilahnya gubah alas wonten teng kampung teng mriku. Lha niku ditekokne goleki makome disiarahi. Ngoten sekirane dhek wong muslim ngoten. Utawa siapapun mungkin guru kita atau mungkin siapapun yang itu adalah kategori wong alim meskipun dia sudah meninggal nggih disiarahi, dikunjungi. Napa meneh guru ngene guru Syekh Sugeng ya dikunjungi. Makanya tradisi ziarah niku sebenarnya bukan di bulan-bulan napa niku ruah, sajane nggih bulan Suro ngoten sajane. Ning biasane ruah niku karena ngiras-ngiras karo metu desa, kadang mertu desa niku. Makanya kadang mertu desa niku nek tradisine wong Jawa niku kan ndongake arwah-arwah. Makanya terus sisan niku do ziarah. Ning nek tradisi ziarah dalam Islam itu bulan Muharram sajane ngoten niku. Terus niku mengunjungi orang yang sakit, mendoakan orang yang sakit. Misalnya ono tangga, kanca kok lara ya piye carane dikunjungi. Terus rasal yatim imsah, jadi mengusap kepala anak yatim. Tapi itu juga sebenarnya simbol
Sing dimaksud mengusap kepala anak yatim itu jadi menyantuni niku mau, membahagiakan anak yatim. Makanya kadang ada istilah bulan soroki, bulan yatiman. Biasanya ngoten nek wong Jawa. Dadi nganakake acara terus anak-anak yatim dikumpulake diparingi hadiah, diparingi santunan ngoten. Niku terus tasodak, memperbanyak sedekah baik jariyah maupun bukan jariyah. Terus wonten malih wasi alal iyal, memperlonggar atau membahagiakan keluarga, maringi hadiah. Nah biasanya ora tau kei hadiah ya berbagi hadiah, kei hadiah nimpun keluarga. Lah niku terus wonten maca surat Ikhlas ping 1000. Surat Al-Ikhlas kul alfa tasil. Jadi membaca surat Ikhlas 1000 kali. Iki biasanya mboten dipraktekke. Biasanya sing dipraktekke niku maca istighfar ping menika istighfar ping 300 maca tasbih, maca la haula wala quwata illa billah biasanya niku. Ning nggih wonten surat Ikhlas sing ping jumlahe ping 1000. Nek cara maca surat Ikhlas ping 1000 sak majelis niku ya kira-kira ya 3 jam rampung jane. Ning nek arep dicicil ya ora apa-apa ngoten. Nek diwaca bareng-bareng malah cepet, kaya bidaan niku. Wong siji kejatah ping 100, seprapat jam rampung niku. Maca surat Ikhlas ping 1000. Wonten malih napa menika yang sifatnya itu merias diri, celaan, celaan mbah lanang mbah wedok niku jane ya ora apa-apa celaane kadang nek awake dhewe niku ora umum, nek wong lanang kok celaan niku ora umum ngoten. Nek wong Arab niku biasa celaan. Di hari-hari tertentu meskipun wong lanang niku celaan. Celaan alise dicelaki. Nek wong Jawa, nek wong saiki artis-artis malah mboten celaan. Alise diresiki terus ditambahi nganggo ditato. Niku. Terus kuku, ngetaki kuku. Nah, sing kukune sekirane wis luwes untuk dipotong ya dipotong sekalian. Jadi niku jumlah 12 niku mau. Poso, salat hajat utawa salat tasbih, terus silaturahim, mengunjungi orang alim meskipun sudah wafat, menjenguk orang sakit, celaan, mengusap kepala anak yatim, sedekah, nggih mandi, terus membahagiakan orang keluarga, ngetoki kuku, terus nomor 12 membaca surat Ikhlas ping 1000. Lan niku amalan-amalan ingkang biasa dipun lampahi, ingkang dipun ajaraken dening para guru-guru kita sedaya. Monggo nek sekirane longgar nggih niku mau poso kalih lintu-lintunipun. Nek masalah ngetoki kuku niku biasanya ya gampang. Ya kan celaan niku kadang ya nek ning omah wae kan ngoten, nek ning dalan nek wong lanang celaan niku ketoke ya malah mangke wong ngarani beda. Nek sing ibu-ibu harus pendak dina celaan. Ajeng walimah celaan, ajeng menapa wae celaan ngoten. Ngoten nggih mun janem mugi-mugi menika sekedar tambahan kali magayutan kalian masalah napa Muharram utawi bulan Syurona. Mugi-mugi sekedhik menika tansah nambah ilmu, nambah manfaat, barokah kagem kita sedaya. Amin Allahumma amin. Wallahul musta'an ila tariqil jinan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.